ditabrakan di persimpangan jalan. Kami kula Muhammad Bagas Ibrahat dados pemeran utama. Nami kula Joari Berta Jayani dados mancane Bagas. Nami kula Aziza Rizky Amelia dados wakil kepala sekolah. Kami kula Akbar Tegal Yoga dados Bapak Bagas. Nami kula Rinda Gusti dados Ibu Bagas. Nami kula Ainul Yakin dados narator nalika istirahat pisan ing SMA Wahid Hasim 5 Surabaya Bagas lagi ngeriki ing salah sawijine meja wacan perasudang macah orang nerumaken yen kancane Jawa ing werah rasa wentani sadurunge Sampeyan iku isi isuk nglamun wae. Ya ampun Jung, ngagetin aku ae apa yen nanti kurusak sampe pengen ganti. Ngapunten nggih, ngapunten. Kenapa Jo? Ora ono apa-apa aku goleki sampean ing ndi. Arep nang ndi maneh? Lek gak menyang musyawarah utawa perpustakaan, aku udah duit. Nek ganti. Ya. Sawise lulus sekolah sampai nate nang ndi? Pastinya pengen ing Universitas Unila jurusan Teknik Mesin. Ya. Pengen ngono tapi wong tua ora ngerti. Lah kok gas, ana apa ae cerita. Ora setuju yen aku harus ke sekolah sing luwih dhuwur. Pengen aku kerja ing luar negeri dan di TKI. Oh, ya awak dhewe jangan iso nemokno masalah bebarengan. wis nyeritakake kabeh masalah Bagas rada lega seorang orang awake bisa negini sithik kabehane atase warga wing kadang mas marang Masalahmu iki dirembuk karo Bu Amel, mungkin iso nemokno solusine sing apik. Nggih, mari istirahat setelah dhuwur Jawa. Saya menyang kelas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, monggo mlebet. Siang Bu Amel. Sudah siang Bagas, Joa. Enten apa nek kene? Apa ngomong apa? Niki Bu, ku anak masalah sing ape dirembuk, mungkin sampean bisa nemokake solusi. Yo, Jo cerita masalahmu saiki, mungkin ibu iso bantu. Iki duduk masalah kula, Bu, iki masalah Bagas. Gas critakno masalahmu. Nggih. nyeritakake kabeh masalah Bagas marang guru ing pungkasan guru mutusake kang negawa perapik iki menyangke kawin wakil kepala sekolah kanggo urusan siswa. Kapan iso ketemu wong tuamu, Gas? Luwih cepet luwih apik, Bu. Leres, Bu. Ahad enjing menika kados pundi, Bu? Insyaallah wong tuaku ora dodolan. Soalnya ana festival. Bu Amel apa iso pas dina iku? Ya ora, Gas, iku mangsa keputusan berjuang kanggo nasib pendidikanmu. Amarga sampean minangka salah sijine siswa sing paling apik ing sekolah. Amin ya. Iya, Bu, kata seneng. Esok dino minggu esok Bu Amel Jawa dolen menyangke mulai Bagas tekan oma Bagas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo mlebet, Bu. Matur nuwun, Gas. Bapak lan ibumu nang ndi, Gas? Nggih, tadi tak telepon. Jo, kewangi gawe jam. Oh, nggih. Ora let suwe bapak lan ibu Bagas teka ing rumah kamu menyambut
Bu Amel lan Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, kaya tamu istimewa. Bu Amel ya iki. Nggih, Pak. Piye kabare, Bu? Api. Alhamdulillah. Nggih monggo Nggih manggone koyo ngene. Nggih, Pak, matur nuwun sampun kepareng rawu. Menawi kula nyuwun wonten kemurahan apa nggih Bu Amel kok dateng dalem? Oh, mboten, Pak. Pancen ora sedene Bagas iku salah sijine wong sing paling pinter nek sekolah. Terus masalahnya Bagas ing sekolah niku napa? Nggih, Bu, langsung to the point ae. Bagas kadhe sontaran dino kepungkur yang dheweke pancen kepengin terus pendidikan ing universitas iki. Lan arep diantarake marang ibu lan bapak minangka wong tuane Bagas. Apa benar bapak karo ibu ora ngolehi Bagas kuliah? Awit saking punika, kula ngrasake apes sanget menawa lari ingkang saya kados puni boten saged nglajengaken pendidikan namung amargi kendala restunipun tiyang sepuh. Mangkono uga kula wangsuli enggal nggih sadurunge kula matur suwun sanget atas keprihatinan jenengan kanggo anak-anak kita. Ngeten Bu, alasan sing ora ngijini Bagas kuliah ora liya amarga keterbatasan finansial kula Bu. Kula mung bakal ing pasar, sementara kuwi bojoku nggih sami kali kula. Penghasilan kula mung cukup kanggo mangan saben dina lan bayar biaya sekolah kanggo Bagas ramadine. Merga kesebut kula rumangsa ora bisa sinau ing jenjang ing luwih dhuwur. Alasan siji Tenan kita ora maksud kanggo ngalani ideal Bagas. Nanging apa daya kita Bu, itu mung melarat sing ora bisa nyekolahi anake. Mula saka iku kita arep ngomong Bagas menyang jaban rangkah nyambut gawe kanggo adine. Terus mengganten Pak, nyuwun pangapunten yang kula dadi prasangka pancen angel banget sinau tanpa kemampuan finansial kanggo buku. Nanging ora tegese proses sinau kudu diganggu kaya ngono. Luwe-luwe Bagas kuwi bocah sing pinter, sayange yen dheweke ora difasilitasi sinau. Bagas kudu ngerti pendidikan karo universitas lagi. Pendidikan kuwi penting banget sing kudu diperjuangke kanthi terus-terusan. Misalke cek banget awal kanggo nimbang masalah ekonomi minangka faktor inhibiting utama. Kula uga ora Bagas duweni kekarepan sing dhuwur banget kanggo kuliah. Kuat mesti bakal mimpin kanggo sukses. kula sarajuk kalian Bu Amel amenging malih kula mboten saged paring Bagas langkung menawi badhe melenjangaken pendidikan dhuwur ing wonten perguruan tinggi. Terus Bu, kita pancene ngalami masalah finansial. Kita ora pengin sambat, nanging iki minangka alangan paling gede ing wektu iki. Bapak, Ibu, teko mrene ora mung kanggo ceramah babagan penting pendidikan ora. Wonten ing mriki ugi badhe mbantah solusi ingkang sae kangge Bagas. Panjenengan saged nglajengaken pendidikan ngantos dumugi SMA, Pak, Bu, lumantar program beasiswa bidik misi. Program iki ditunjukake kanggo calon siswa lan siswi sing kurang mampu. Beasiswa bakal diwenehi kanthi awis kanthi jumlah sing ditentuke dening pemerintah. Babagan mekanisme registrasi sekolah bakal bantu Bagas. Masya Allah, matur nuwun Gusti Bu Amel. Saged Bu, matur nuwun sanget nggih Bu, yen pancen apik kanggo bisa nerusake pendidikan. Bagas, kowe tasik iso bisa beli anak nggih Pak. Matur suwun Bu Amel. Matur suwun Bu Amel. Nggih, sami-sami. Cuma suwun sanget wis mandu akeh. Nggih, ora usah dipikir gas, ora masalah. Rasane Bagas sing bak bisa ngerusake cita-citane sinu ing Uwisinford neger kanthi bantuan besawi sing difasilitasi sekolah ora let suwi Bu Amel lan Jawa budal muli menyangke omahe dhewe-dhewe. Sampeyan niku sesuk. Tunggu.